kanggo ayang beb Pak Rohman Gampeng ya. Ya, teman-teman. Pak Japina. Salam kundi kajemen kilo salam cak kanggo Ibu Evina gedingi atau kangen. Pak Pina amat mendengarkan. Cak Sukri gondang kok gak tahu disenggol piye toki. Mbah Bayan, matur nuwun Mbah Bayan. sing bagus kaya panjak ketepok kuwi. Oh yes. Oh yes. Buka asane siliramu jarene ndi gawe
apa dek kabeh iki wis kebacut mas tobat ibarat bubur bakal dadi seger Berarti wis kebul. mula ketonku iki dek tanpa apa-apa ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa kabeh mau ora perlu diketoni enten janjimu biyen aku sago ngeteni tapi bohong ngetenane kowe lan aku tonton uga dadi jodhone oh iya ora oleh prawane ten tak enteni nek dadi rondone dadi rondo ya ten ora nyono sampean sabar ngenteni ten ning nyatane napa ten tresnaku tulus lan suci krisukri ya ten paiten ya tak suwun Apa, sing Ten? gedhe pangapurane apa ten